Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangaken nami kula Tegar Andika Prama saking kelas 11 TKP kalih. Sugeng rawuh para tamu kinasih, para sesepuh pinisepuh ingkang kinurmatan. Dinten menika kita sami nglumpuk ing panggenan niki kanthi rasa syukur marang Gusti amargi putra kula ajeng nindakake upacara pitonan. Upacara pitonan menika minangka wujud rasa syukur tiyang sepah marang Gusti amargi putra putrinipun sampun nambah umur 7 wuku. Lelampahan acaranipun yaiku ngemot pangajap supados sang anak tansah pinaringan kamulyan lan kasehatan sajroning uripe. Ing wekdal menika kula badhe kalampahan runtutan acara yaiku pemaosan donga, penyajian sesaji lan pambagya harja saking keluarga. Mekaten pawarta saking kula minangka pranatacara menawi wonten kalapatan kula nyuwun pangabten ingkang sakata-katahe. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.